Arso Pinur Wakan mangke dipun rekenaken kalian bintang tamu Jatutuk Ugi Lucy Brahman Pramila dumateng para pamirsa sami wilujeng amirsani wilujeng lelipur mugi ngantos titi purwaning cariyos saking kula mbok bilih wonten dina dungkap panggih kula matur aturun agunging samudra paksami ingkang tanpa tunggal. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Wonogung gegerutan peteng dedet lelimengan sayekti ing kono tatan kena sorote Hyang Pratangga Padi labet saking keteling gegodhongan ingkang tepung semambung Suprandene ing kono ana cahya manter nyada lanang ndrabas tengah-tengahing langit anenggih menika cahyane Sang Senggana ya Sang Rama Dayapadi ya Sang Hanuman ing uni Senopati bebau tengene Prabu Rama Wijaya duk jaman Pancawati parandening mangki sampun katingal kempong perot jambul wanen paribasane ewuh aya ing pambudi Sang Hanuman sigra sadakep suku juga nutupi babahan Hawasanga winatek manjing kang Bajra Herawana kadadak tuwuh pangaribawa cahya gumilang
ingkang mijil saking salirane sang Mayangga Seta. Mangarjuna Masidi sekaring Mbah Pono Langgeng putra siswaku Mayangga Seta, aja kaget dina samangko bantring kasubratan kita nggonmu mangsah yoga brata nganti sumundul. Marang kahyangan kula senggana punulun kang mrepeki marang jeneng kita putra siswaku Mayangga Seta, ya jeneng kita Hanuman. Waduh pikulun saya lepat nyadong duka menawi lampah kula anggen kula nindaken lampah yoga brata kala wau ndadosaken kagiyatipun manah paduka pikulun Sang Hyang Bathara Maruta inggih pepundhen kula paduka pikulun Sang Hyang Bathara Bayu. Langkung rumiyin putra paduka kula pun Mayangga Seta inggih Hanuman ngaturaken sungkeming pangabekti kunjuk wonten ngarsa paduka pikulun Sang Hyang Bathara Bayu. Yo Anoman wis dak tampa akarya bombong jroning nala. Senggana Maradenage aja wigih ngreninga, Maradenage matur apa to darunane kongsi jeneng kita Darbe tumindak kang kaya mangkono. Pikulun estunipun ngantos ewet lan pakewet. Estunipun ngantos ewet lan pakewet raos sing manah teng putra kula pun Anoman inggih Mayangga Seta ngantos kula mahas ing asamun mapan wonten telenging Wanagung menika. Mboten sanes pikulun namung anggen kula kepengin raup toya kang mening. Liripun anggen kula ngadepi ewah-ewahaning jaman samangke pikulun. Gesang kula pinardawa ing umur ngantos jaman Mahabharata ing mangke pikulun. Mongko sesembahan kula Ratu Gusti kula Nalendra Pancawati Denda Sinun Prabu Sri Bathara Rama menika sampun kundur
ing tepet suci sowan wonten pangayunanipun para Jawata. Ewadene kang abdi kula pun Anoman taksih gesang pikulun. Ngengingi gesang kula menika menapa taksih wonten ginanipun tumraping jagat bebrayan menika pikulun. Andetel gayuh gekono sira ramandaya pati ana yaksa gung cangkrama Yang suksmono hangat luwih sekaring bapono langgeng mayang goseta kawula nuwun wonten tinimbalan pikulun ngertiya reh ning kowe pinardawa umurmu nganti jaman Mahabharata iki kabeh mau mengku werdi kang luwih wigati tumrap anane Ngarcapada iki Hanoman. Ing mangka nyatane Ngarcapada iki kabegan angkara murka. Sabab angkara murka ing donya iki ilange bareng kelawan kukuting jagat iki mayangga seta. Mula ora ana wujud kang tanpa gawe, kabeh kuwi mesti ana karepe. Titah kuwi ora kena nganti-anti tekane wektu kang becik. Jresing agawe wektu kang becik kuwi mung awake dhewe. Dina wingi, dina iki lan dina sesuk sarwa sesambungan mayangkara. Mula sadurunge tekan dina pungkasaning uripmu, kowe minangka titah bisawa nglungguhi jejering uripmu. Yen isih kadurungan umur sing dawa, tindakna jejiban uripmu kapiwara. Bumi goncang kancing langit kelap-kelap katon lirikin sanging ngalis Urisang mawe gandrung sabarang kadulu Pikulun dados cedhanipun taksih wonten lelabetan ingkang kedah kula tindakaken pikulun jumbuh kelawan kang ndak wedharake ngarep isih akeh dharma kang kudu sira tindake Hanoman. Waduh pikulun lajeng sinten ingkang kuwawi anampi ingkang dados sowan kula utawi ingkang saged kula dhereki. Monggo kula sampun saged angilo ing diri angulat salira angrasa wani. Kula menika rumaos sampun kempong pira jambul wanen. Kula menika kethek wujud kula dasaripun sampun tuwek keklek. Tur dasare awak kula gagangake kados mengaten iki menapa iki taksih wonten ginanipun pikulun. Wong tuwek apa isih ana gunane? Aja darbe pangucap kang kaya mangkono mayangga seta. Jeneng kita goleka gawean sing trep kelawan kawujudanmu lan
golek pakaryan kang jumbuh kelawan kalungguhanmu. Lajeng ing mangke kula kedah lampah kados pundi pikulun? Golek ana dulurmu Tunggal Bayu. Kula kedah angupadi dulur kula Tunggal Bayu. Dunungipun wonten pundi? Angang langut jagat njala opaningal ngidrana bawana. Golek ana dulurmu Tunggal Bayu. Naminipun sinten? Panenggak Pandhawa kang kekasih Raden Werkudara. Ing kono sira bakal ngerti jatining uripmu Anoman ulun kondur Magayangan. Sigra kang bala tumingal aprang campo sami medali lir tatit wileting kata Dahyang gong manguncang nidi benjang sangat dimicil ladinyo medali wus wadalah sanadyan to Anoman wektu dina samangku wis ngrumangsani tumitah kaya-kaya ora ana gunane awit aku ngrumangsani kempong pira jambul wanen mere wae aku wis ora iso awit ompong untuku kathokku kendho kabeh ya banget anggonku anggagang ageng. Wah. Nanging padahing ngrasaku bareng aku mundi dawuh saka ngarsane guruku Sang Hyang Maruta ya bakal tak estake tak ulari ana ngendi papan dunung adikku Tunggal Bayu. Anoman malum sampun prapeng prateng piting naga sari
Tejo Mantri kok. Baik. Baik. Buta Pandhawa tata gati wisaya Indriyaksa Sara Maruta Bawana Bana Maragana ya jagat ya dewa pangobadara abdining sun Tejo Mantri Toga wonten dawuh sinuwun nimbali abdi paduka kula pun Toga lawan kowe Demang Sarawita Bilung dalem bose dalem hati-hati lulung iki katone beda karo padatan nggon nimbali karo aku wah ketoke arep nampa iki nampa mbahmu ya nyambet gawe urung kok nampa to. Arep nampa ya arep nampa. Ditimbali ki, Kang. Arep digudheg ndasmu kowe. Inggih wonten timbalan paduka benten kaliyan adat rupiah ingkang sampun. Adoh ndak caketake sowan musakloron Tejo Mantri kelawan Bilung kowe sanadyan to sing kepiye kowe kuwi pini sepuh tumrap negara. Pagralun kene. Nggih, lajeng kowe ngerti dununge negara Dwarawati kok? Wong ngertos mawon. Ya tolong ngerti ae dalane roh ae nganggo dalane. Dwarawati. Lah iya Dwarawati ta.
Paduka nyuwun pirsa dunungipun negari Dwarawati. Dina iki aku nampa pakaryan kang ora kena sinangga enteng saka pepundhen Kunalindra tawang gantungan ya swarga bandeng Koko Prabu Gudayatna. Wigatosipun aku supaya lumawat swanong resane Sinuwun Prabu Bathara Kresna. Bener kok, Ratu Dwarawati Bathara Kresna. Inggih, niku Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Kresna apa Sukresna kok? Ora nganggo su. Kresna mawon. Dadak nganggo su wis mawahi tulisan lho. Wah, tak kira Sukresna. Mboten damel su. Kresna wonten mawon Ratu Dwarawati. Wigatine aku supaya ngebon-ebon esuk angudan-udan sore. Supaya nglamar kadange taruna Ratu Dwarawati kang sesilih Kusuman Ngayu Dewi Bratajaya ya Sembadra. Bener kok? Ratu Dwarawati duwe dulur wadon kang jenenge kang sesilihe. Ya kuwi Dewi Bratajaya. Inggih, niku putri Banon Cinawi. Apa ayu kok Bratajaya kuwi? Wah, sampeyan ngerti Bratajaya kelet-kelet. Padake kire to lho kuwi. Saking ayune. Sampeyan dipun utus supados nglamar. Bener sing dadi atur mula kang kaya mangkono. Sira sakloron ora keri, aku bakal nganti wadya sak cukupe. Yen ana bobol boroting lakon, aku kudu bisa ngerampungi gawe. Inggih, monggo kula dhaken tur mlaku jantraku Tejo Mantri.
dan sembah niring ulun kapraba ring sang mara bereng rat kapraba ring sang mara bereng rat kapraba ring sang mara bereng rat sahanan ingkang nikanang sing dasih maweh buka sawegung lengleng ramyaning kang sasangka gumenyar mangrengga ruming puri mangkin tanpa siring
Suhurep Data Pitana Narabuka wiwaraning kandha sinartan pangesti luhuring kagunan lan hangesti marang guncaraning bebrayan miwiti lakon saratri kapiji saking serat Mahabharata nenggih jagating wayang Purwa ingkang dayane maweh pepadang labet ing mriku sinung piwulang lan pralambang palupining agesang Purwawus ngarani tilaran kuno kawiwitan wali songo nulya katedhak dening para pujangga yekti menika minangka tuladha yen to watak asura sanadyan pinayungan Bathara Kala yen to hambek Candala ora den icaliyekti bakal sirna dening radaning Darmastuti hanyar koranyaring mangsa Palguna Windawati Iwang Pratangga pinanjer luhuring Pandhawa nenggih sasana sewaka ingkang minangka pambukaning carita gumlaring Praja Dwarawati ya Praja Dwarawaka lah sinten to dasanamane sang katong kang minangka Sangsa Agung wenang hangembat pradata luhur yekti wis ana pelahane dhewe-dhewe yen to dewa awisik pandhita peparep ratu wenang jejuluk sang nata jejuluk sang Maha Prabu Sri Bathara Kresna ya Prabu Padmanaba Kesawa Wasudewa ya sang Harimurti ya sang Wisnumurti Nujwari sajungga sang Prabu Kresna ledeng siniwaka lenggah madyaning kursi kaprabon kinebatan laring manyura kanan abet gering gongas gandani ranata ngantya prapteng pangoraan sirna kamanungsane Yaya Sang Hyang Bathara Wisnu Ngijawantah den Hayapura Apsari lasin ingkang kepareng caket dene Rama Ngarsa putra Werda kinasih wingging saking kasatriyan Parang Garuda kekasih Raden Samba ya Sang Wisnu Brata Begambar-ambar pasebane para mandri bumati ingkang tinindhian ingkang raying swala bumi Raden Setyaki lan Patih Udawa dangudring wonten ngara badhe daweng sabda katungka Orek jroning pasewakan mulat rawuhnya ingkang ngraka nada ing Mandura kadada enggalih Sang Prabu Sri Bathara Kresna sigra manembrama dhumateng tamu agung ingkang lagya sumewa malik pelok gantining swasana
nata kresna alon ngandikane rada arining sun Duh arining sun Haryawardhana den kapareng kene Sikran jujuk dahyang Durna Sikran jujuk dahyang Durna Leng-leng ramyaning kang sasangka gumenyang Wijelangen nira sangnar pati lampah ira alon kawula nuwun duh Koko Prabu jimat pepunden kawula kadang kula werda Kanjeng Koko Prabu Baladewa dereng dang rawuh paduka wonten Pandhapi Agung Dwarawati
Rayinta ngaturaken pasegahan panakrami prembagi kunjuk wonten ngarsa paduka Njeng Koko Prabu ingkang katemben rawuh. Ya jagat ya Dewa Bathara ora jagat pangestuba. Ya Yayi Yayi Prabu kadangipun Kakang Syadi ngaturake pangabekti marang Kadang Reda yaiku pun Kakang ing Mandura. Yayi banget dadake bombong birawaning panggalipun Kakang Baladewa ndak tampani nganggo tanganku loro ndak petekaging pranaja kumalunging jangga lumebering pepangkon amowah ana rah daging kayiwanan ora liwat Yayi Prabu Budiastutine pun Kakang bae mara denage tampanana Yayi Prabu Kresna. Kawula nuwun inggih Koko Prabu Gorawaling pamundi kula kapundi wonten ing mustaka dados jimat paribeh paring pangestunipun paduka Njeng Koko Prabu. Duh Koko Prabu boten langkung mugi den kaprayogaken anggenipun pinarak wonten ing Pandhapi Agung negari Dwarawati. Koko Prabu Mandura. Yayi ya kaya ora kurang kepenak nggonipun Kakang Ngabiyantara ana dina Pasewakan Agung iki. Kawula duh Koko Prabu putra paduka boten kantun wong putra paduka ing Parang Garuda ngaturaken pangabekti kunjuk paduka pepundhen urung Kanjeng Koko Prabu Baladewa ingkang katemben rawuh Koko Prabu. Wah dalah anakku anak anung aneng gitu panyata sira kang bangkit mikat ing pangukut sira kula ngaturake pangabekti marang wong tuamu yukipun wuh ing Mandura. Yayi nggih kilat muka ndadake bombong birawaning nala sira kula ngaturake pangabekti pangestunipun wuh kebatampanana kilat muka. Kawula nuwun Dawa Prabu Gorawaling pamundi kula kapundi wonten mustaka dados jimat paribeh. Nadyan Rai Paduka mboten kantun Koko Prabu kula ngaturaken pangabekti kunjuk paduka Njeng Koko Prabu Mandura. Adhiku Yuyudana wis ndak tampa siadi ngaturake pangabekti marang pun Kakang pangestunipun Kakang wae kebatampanana siang iki. Gorawaling pamundi kula kapundi wonten mustaka dados jimat paribeh. Wangsul dumateng paduka Njeng Koko Prabu yayah lumampah ing manci pangklong kepapak obor sewu. Rasing manah kula dupi kula nampi rawuh paduka Njeng Koko Prabu Mandura mboten mantra-mantra titah saksan Sang Hyang Bathara Brahma ingkang pedhak badhe paring kanugrahan dumateng sagung kulawarga Dwarawati. Koko Prabu saksampunipun santata lenggah daya-daya Ri Paduka cumadung dawuh ketingalipun semengko hanawung gati rawuh paduka wonten Pandhapi Dwarawati dinten sakmenika Koko Prabu. Yayi yo pancen kepara bener sing dadi dawuh pangandikane Yayi Prabu Kresna. Tekanipun Kakang tak gawe beda. Dasaripun Kakang ora suka uning lho dhisik. Pun Kakang nggone Ngabiyantara ana dina Pasewakan Agung Dwarawati kalungguhan iki. Kang sepisan pun Kakang ngaturake alam oneng sawetara wanci pun Kakang ora sapat jagong kelawan paduka Yayi Kresna. Kang angka 2 pancen ana bab kang bakal ndak wedharake. Ana bab kang maksih sinandhi mungguhipun Kakang Baladewa kang nedya tak babarake ana ngersane Yayi Prabu Sri Bathara Kresna. Menawi kados pengaten sumados boten tumpangsuh anggen kula nampi sabda tama paduka Njeng Koko Prabu sumangga langkung rumiyin paduka kula dherekaken nglermaken raos jroning panekung nyuwun wonten ngarsanipun Hyang Agung mugi Gusti ingkang Maha Kawasa tansah suka tuntunan dumateng paduka menapa dene Ri Paduka ing Dwarawati. Anjahing kang puspita rum kasliring
samirana ombre sekar kadung nyas gandanyo maweh raras renaning driya Yai Prabu, kemulun wonten pengendika Koko Prabu. Yai, pun kakang semengko hanawung gadi teka ana negara Ndhuwarawati marak ngabiyantara ana ngarsane Yai Prabu Sri Bathara Kresna begja kemayangan lan tiba kebeneran. Dene wektu kalungguhan iki nuju dina Pasewakan Agung. Dene wigatinipun kakang adoh saka negara Mandura pun kakang nitih Kyai Puspadenta tak gelak lakune supaya enggal prapta ngersane jadi. Pun kakang mung kepengin nanjake utawa nyuwidake bab paspenan kang ndak tampa ana ngarsane Yai Prabu Sri Bathara Kresna. Sabab paspenan iki mau beda kelawan impen-impenipun kakang kaya dina-dina kang wis kamuri. Ya jagat ya Dewa Bathara paduka namung badhe nyuwidhaken impen utawi paspenan ingkang werdinipun kados pundi Koko Prabu nalika dina kang kawuri Udakara Sabta hari kapungkur pun kakang nampa paspenan yaiku pun kakang karawan Jawata kang linuhung amangsit lawan pun kakang Mandura manawa dina samangka bakal ana kanugrahan. Ana kanugrahan kang bakal tumurun ana ing Hasta Nagada Madana. Ana kanugrahan kang bakal tumurun ana ing Hasta Nagada Madana kang sinebut Wahyu Purba Sejati. Pun kakang bareng nampa wangsit kang lumantar paspenan kang ngeglo malelo kang kaya mangkono tuwuh kentek lan gregetipun kakang pun kakang kepengin anyadang lan anyadong kanugrahan dasare pun kakang iki ora tau sinung utawa ora tau dadi kekandanganipun ang kanugrahan mbok menawa kanthi pun kakang nampa wangsit utawa warsitaning Gusti kang luwih ngeglo lan cetha kaya mangkono kuwi pun kakang ing besok bisa nampa kanugrahaning Gusti kang bakal tumurun ana ing Hasta Nagada Madana kang sinebut Wahyu Purba Sejati. Yai pun kakang teka ana ngabyantarane Syadi ngelingi yen to Syadi kuwi luwih wasis, luwih ngerti, luwih pana ing babagan samu barang apa wae, luwih-luwih babagan wahyu. Mara denagi matur kelawan pun kakang apa kepara nyata yen to Hasta Nagada Madana bakal ana kanugrahan kang bakal tumurun ing kono kang sinebut Wahyu Purba Sejati. Kawula nuwun puninggih Koko Prabu.
samendang tan karempit dawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu kula tampi sawiji kewala boten wonten ingkang kajijir. Koko Prabu lugunipun res mugi kawuningan Paduka ing Dwarawati ugi bibar nampi warsitaning Gusti ingkang moho kawasa bilih wonten ing Astana Gadamadana inggih menika papan pesaryanipun para luhur Mandura badhe wonten kanugrahan ingkang badhe tumurun ingkang sinebut Wahyu Purba Sejati. Wah, dalah. Ya jagat ya Dewa Bathara, ora jagat pangestu ngono. Wah. Yen pancen mangkono bener, wangsiting Gusti kang dak tampa mano bakal ana kanugrahan kang disebut Wahyu Purba Sejati kang bakal tumurun ana ing Astana Gadamadana. Mongko Astana Gadamadana kuwi papan pesaryane luhur Mandura. Gandeng pun Kakang kelawan Siadi kang wis nampa warsitaning Gusti kang ngegla lan cetha kaya mangkono pun Kakang darbe pangrasa yen to pancen darah Mandura kalbu pun Kakang kang minangka pembarepe. Uga Yayi Prabu Sri Bathara Kresna iki mengko kang wajib anggayuh punang kanugrahan kang bakal tumurun ana ing Astana Gadamadana. Kawula nuwun inggih Koko Prabu. Kaluhuran ingkang dados dawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu. Namung nyuwun pangapunten langkung rumiyin kula badhe ngunjuk atur wonten ngarsa Paduka Kanjeng Koko Prabu. Mara gage matur perkara apa Yai? Sesambungan kalian manggiting Gusti ingkang mratelaken badhe wonten kanugrahan ingkang sinebat Wahyu Purba Sejati. Miturut wis ingkang sampun kula tampi Wahyu Purba Sejati menika kapérang dados sekawan perkawis utawi kapérang dados sekawan warni. Wah, kapérang dadi papat. Inggih. Mara gage Wedarna. Wahyu kok ana papat kuwi wahyu apa wae? Wahyu Purba Sejati menika kapérang wonten sekawan ingkang sepisan sinebat Wahyu Cahyaningrat ingkang angka kalih Wahyu Reksakaningrat ingkang angka 3 sinebat Wimbaningrat dene ingkang angka sekawan Yuwananingrat kang sepisan sinebat Wahyu Cahyaningrat inggih. Banjur ana maneh Reksakaningrat inggih Koko Prabu. Banjur sing angka 3 Wimbaningrat ingkang wekasan Yuwananingrat. Wah. Pancen Siadi luwih pono lan luwih ngerti babakan punang kanugrahan, luwih babakan wahyu. Mara gage, perkara wahyu sing mbok andharake sing mbok wedharake, sing nganggo rat-rat kabeh kuwi piye werdine Yai? Piye werdine? Maknane apa maknane? Maknane apa? Punang kanugrahan perkara wahyu kuwi blas pun Kakang ora ngerti. Wahyu kuwi pun Kakang ora ngerti. Ngerti kuping Wahyuni karo Wahyudi. Mara gage kapérang ana papat Cahyaningrat menika Wahyuning ratu, Reksakaningrat menika Wahyuning patih, Wimbaningrat menika baboning ratu, Yuwananingrat menika Wahyu Wadat. Ana sesebutan Wahyu Ratu, Wahyu Patih, Wahyu Baboning Ratu lan Wahyu Wadat. Kuwi werdine sinten ingkang sinung Wahyu Cahyaningrat ing tembe badhe matedaken inggih menika wijining Nalendra. Cahyaningrat menika Wahyuning Ratu. Dene ingkang angka kalih Reksakaningrat sinten ingkang nampi kanugrahan ingkang sinebat Reksakaningrat ing tembe badhe matedaken utawi nurunaken inggih menika Wahyuning Patih tegesipun turunipun ing benjang dados patih wonten ing Nusa Jawi. Dene ingkang angka 3 Wimbaningrat menika Baboning Ratu. Sinten ingkang saged nampi kanugrahaning Gusti ingkang sinebat Wimbaningrat ing mangke ing tembenipun badhe matedaken inggih menika wijining Nalendra wonten ing Nusa Jawi ingkang wekasan ingkang sinebat Yuwananingrat menika Wahyu Wadat. Wahyu kok Wahyu Wadat kuwi piye? Werdine Wahyu Wadat iki piye?
Wahyu Wadat menika wahyu ingkang sinten kemawon ingkang nampi utawi sinung Wahyu Wadat menika menawi jejering Nalendra boten kenging inggih menika gadah garwa langkung setunggal Koko Prabu. Kowe lha dalah ya jagat Dewa Bathara. Kowe yuwananing krat. Inggih. Wah, yen iso aja aku yuwananing krat wis yen iso aja aku. Liyane wae. Wahyu kok dipilih namung manut turbaning Gusti Kang Moho Kamasa jer manungsa namung saderma nglampahi Koko Prabu. Sang Baladewa Narapati ben Hariswara Kresna kang klangkung tresnanira kang klangkung tresnanira marang Sang Dyambanon Jinawi mongko pisah jiwanipun Sang Banuwati lahing kuna wau paribasan durung nganti telah sabdane wago Indrawati kasaru geter pasewakan jaba candrane kaya kuda tilar pandengan dirada medhot saking lantilan ana Nalendra manca negari ingkang arsa minggah ing Sitinggil Ndwarati dadi cingak ingkang samya mulat niat langning kalanggan laraman amun sareng sinon erakan mutang Hatta para apsari tumonton Sang Dwija kadi borlan sajiwa
Nun amit pasang kaliman tabik sinabet ngelu dono doa waing tawang doang sinuwun kula ingkang kumewat kumawantun ngabiyantara wonten ngarsa paduka Kanjeng sinuwun ya jagat ya Dewa Bathara lan jagat pangestu ngara durung wae rampung anggonku angudarasa perkara kanugrahaning Gusti kang bakal tumurun ana ing Astana Gadamadana babak nglayani jujul nyusuli menika wonten salah setunggalipun Nalendra manca negari ampun kasengguh menawi kula mitambuh awit nembe niki kula ngertos dhumateng jengandika kisana ingkang nembe rawuh paduka menika sinten saking negari pundi lan sinten jejuluk paduka kisana ingkang nembe rawuh wala dalah Menawi paduka ndangu dhumateng jasad kula tebih saking negari Pagralun ingkang sudamastani kula pun Prabu Kumbara Dewa. Paduka tebih saking negari Pagralun ingkang jejuluk Prabu Kumbara Dewa nggih, kula pun Kumbara Dewa. Nyuwun pangapunten. Gentos kula nyuwun dawuh paduka Sinuwun Prabu ingkang nembe lenggah sinimuka wonten dampar Ketabon. Menapa leres menika negari Dwarawati. Inggih menika negari Dwarawati. Menawi ngaten leres paduka menika ingkang jejuluk Prabu Gus Kresna. Mboten damel Gus cekap Kresna ngaten kemawon. Wah, ladalah. Mboten damel Gus. Mboten Kresna ngaten kemawon. Wah. Jebul para kawulaku, para sentanaku iki goroh yen matur kelawan aku. Ngundangake Ratu Dwarawati iki Gus Kresna. Jebul namung Kresna ngaten. Inggih Kresna ngaten kemawon. Inggih. Paduka Nalendra Dwarawati ingkang jejuluk Prabu Kresna ngaten. Inggih isana menika negari Dwarawati menika kula ingkang Nyakrawati Ambau Dendho. Kula jejuluk Prabu Kresna ngaten. Palah. Lajeng ketingalipun semengko hanamung gati rawuh paduka wonten Pandapi negari Dwarawati. Menika wonten wigatos ingkang pundi kisana ingkang saking negari Pagralun. Nggih. Sewu-sewu cadong duka menawi wonten sisi pingatur kula ing mangke. Sinuwun. Sawan kula kajawi kula kepengin mertuwi lan kepengin ngertos gemelaripun negari Dwarawati. Tebih saking negari Pagralun sawan kula menika dipun utus kalian inggih menika sumitra kula kadang kula werda Nalendra saking negari Swarga Bandhang Tawang Gantungan Kakang Prabu Gudayatma. Paduka dipun utus kadang sumitra paduka Nalendra Tawang Gantungan Prabu Gudayatma ingkang wigatosipun kakula kadhawan sowan ngabiyantara wonten ngarsa paduka Kanjeng Sinuwun Prabu Dwarawati. Wigatos wados kula kadhawan ngebun injangan jejawah sonten. Inggih menika nglamar dumateng kadang paduka ingkang mijil pawestri ingkang sesilih Kusmaning Ayu Dewi Bratajaya nggih Dewi Rara Ireng. Leres paduka gadah inggih menika kadang ingkang nami Dewi Bratajaya. Inggih leres ingkang dados dawuh paduka kisanak Sang Prabu Kumbara Dewa. Lah menika sambungan kalian menika Koko Prabu Gudayatma menika kepengin amengku garwa ingkang pinilih namung sajuga inggih menika kadang paduka ingkang sesilih Kusmaning Ayu Dewi Bratajaya.
Kakang Prabu Kudayatma sampun kapilut, sampun kedyanan, sampun inggih menika kalulut kalih Kadi Paduka inggih Kadang Paduka Taruna ingkang sesilih kusemaning Ayu Dewi Bratajaya lajeng utusan dhumateng kadangipun inggih menika kula Prabu Kumbaradewa. Kados ingkang kula aturaken ngajeng badhe kula kepengin ngebun-nebun injang cedhanipun kula kepengin nglamar wonten liraning panggalih Paduka Sang Prabu Kresna ing mangke kang rayi badhe kula boyong badhe dipun dhaup kalian Koko Prabu ing tawang gantungan Koko Prabu Kudayatma. Caritane satriya linuwih kang mamardi mring kautaman pambekan ing pangestine ngesti hayuning kayun pinesu tapa brata jejering gayuh wahyuning kamulyan ya jagat ya Dewa Bathara nona jagat pangestungkara kula sampun saged anampi sedaya dawuh Paduka Sang Prabu Kumbaradewa samendang tan kajijir leres ingkang dados dawuh Paduka menawi kula gadah kadang taruna ingkang sesilih inggih menika pun Bratajaya inggih Rara Ireng inggih Dewi Sembadra inggih Subadra. Menika ingkang badhe dipun suwun kalian Koko Prabu Nalendra ing negari tawang gantungan Koko Prabu Kudayatma. Menawi Paduka ngersakaken bebana parenga Paduka dawuh dhumateng kula pun Kumbaradewa bebana Paduka menapa ingkang Paduka suwun tertamtu badhe dipun wujudi. Persasat Paduka kepengin Raja Branamas inten berlean lan sak pepadale Koko Prabu tawang gantungan Koko Prabu Kudayatma mboten badhe suwiyok-suwala untuk saged mujudi badhe dipun usumi kaya dene wedi dipun tawu kaya dene banyu badhe dipun pisungsungaken Paduka waton Paduka minangkane ingkang dados atur kula kengrayi badhe kula boyong kadhaup Koko Prabu ing tawang gantungan Koko Prabu Kudayatma nanging Malih Paduka mboten lila ing driya tegesipun Paduka awel mboten nglilani. Wah. Kula menika sampun kadhawuhan dados duta mungkasi rawe-rawe rantas malang-malang badhe kula putung. Iblis tanat. Kumbaradewa. Terus malah ningrat blagang jagan sukertane bumi manus maning jajalanat. Cedhamon taplir kinetap duka yayasin ipi kumedhot padoning ladi netron dek ngoncana andir madananira branang kaya kembang murawaribang yen sinabeta marang sagedeng murup metu danane Des malaning rat glaglang jagat sukertaning bumi panus maning jajalanat Kumbaradewa kowe. Wala jagat Dewa Bathara Paduka menika sinten?
Mboten sranta bengok sora. Waget aku. Paduka dereng tepung kali kula nembe ngerti kalih Paduka nggih nembe wonten mriki Paduka wantun ngundamana dhumateng Kumbaradewa. Jerengen gobokmu meleka mripatmu he Kumbaradewa. Ditepungake wae ana Pasewakan Dwarawati iki ingsun nata Mandura Prabu Baladewa ya Balarama Kakrasana Anom Jaladara. Ingsun iki kapernah kadang tuwa kelawan Yayi Prabu Sri Bathara Resna uga kadange tuwa adikku Si Bratajaya. Aku melu ngrungokake delangat-delangat waton ngucap kowe semune pamer kadigdayan ngentengake marang panguwasane Yayi Prabu Dwarawati. Tembungmu sing mekasan sing marake runtik panggalipun Ingsun Prabu Balarama ngabangake talingane Baladewa. Kowe darbe pangucap yen to kowe bakal yen to Yayi Prabu ora nglilani anggonmu nglamar marang adikku Bratajaya. Kowe ngendelake dupeh kowe nyekel Purbawake Pasisa ngono piye? Ngentengake marang panguwasane Yayi Prabu Sri Bathara Kresna. Kowe aja adepan kelawan Yayi Prabu Sri Bathara Kresna iki Baladewa sing bakal ngrampungi gawe. Ayo, kowe njaluk apa kowe bangsat? Urilah dalah jagat Dewa Bathara. Dados Paduka ingkang badhe ngrampungi ingkang dados perkawis menika. Kepara nyata. Ayo. Yen kowe bakal ngentengake marang panguwasane negara Dwarawati mungsuhmu dudu liya ning Baladewa parat wani karo Baladewa. Wah, ampun malih namung Paduka wujudipun titah padha kalih Kumbaradewa. Dewa pisan medun wonten mriki ngundurake Kumbaradewa mboten badhe kula gugu, tetep kula ajrih kalian Koko Prabu Kudhaitma. Monggo tak ladeni sing dadi karepmu Baladewa. Nyidam tungkae Baladewa kowe parat. Ayo. Jarak Baladewa maju tak jejuing kuwandamu parat. Jagat ya Dewa Bathara, lan jagat pangestungkara samba. Kawon wonten tinimbalan. Dewaji, wiji putra Paduka kula pun kilat muka. Kelawan Yayi Setyaki, sira semuningane gawat politik nelakon kang sinandhang marang negara Dwarawati tanpa kanyana-nyana. Babak nglayani jujul nyusuli ana pacobaning Gusti Kang Maha Kawasa tumrap negara Dwarawati. Pun inggih kaluhuran sabda Paduka jeneng Rama Prabu. Lajeng kados pundi menika mangke kok Rama Prabu? Purun boten pun negari Dwarawati badhe dados ajanging pasulayan. Kulup kaya kang ndak wedharake ngarep. Iki coba kang gelem ora gelem kudu sinandhang marang keluarga agung Dwarawati nanging sira kudu percaya. Gusti Kang Maha Kawasa nitahke pacoban marang manungsane sayekti wis diukur sak bobot kelawan kekuwataning titah kang bakal nampa pacoban. Ora ana cobaning Gusti kang ngungkuli marang daya kekuwataning titah. Mula kang kaya mangkono Sambos Nyaki kelawan kabeh sentana Dwarawati. Aja negake kelawan pepunden Mandura kang ngundurake mungsuh. Kamuwun inggih boten langkung istaken dawuh Paduka Kanjeng Rama Prabu. Boten langkung estuaken dawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu. Kaya wis rampung sing dadi wigati ning Pasewakan sinambi mungkur Yayi Setyaki. Bubarna kang padha anggantung seba panjenenganing senas arsa kundur angedaton.
Yoto manggung ketanggung
dhisik ya, Nduk. Leren dhisik ya. Leren dhisik, Nduk. Leren dhisik. Diaringke napase, ditata uteke. Iya, Yung. Ora liwat ngestake dawuh jenengan, Yung. Ala coba, aku kepengin nanjake kadang-kadangku seniwati Nyu Madya Laras sing bengi iki nderekke sowan mak. Adikku Nduk Utari ke selatan. Pomono nyanti. Maksude iki sak ngidul. Ora kon Nduk Utari kon nyang kidul ki ora. Ya, tampil ke depan. Ngene. Serpeke Mataraman. Ya, serpeke Mataraman.